Kanjenganipun monggo kudharaken. Dugaro anggonmu memet sementi waspadake sapa kang tumeka ing bumaran Dugaro ulun kaneka putra saka kahyangan pangundal-undal tidak ulun sang ulun Bathara Narada paring dawuh ulun bakal mundhut apa sing kok karepake nganti gawe gegering kahyangan Salendra Pawana Kawah Candra dimuka inebur-bur para widodara-widodari padha pating jlerit merga wedi lawan panasing Kawah Candra dimuka mula ora ge mandura dawuh duh sang pukulun simat pupul den awrate nangisan saking esot dalem sang Jnita Ratu Kencana
titah podo korong golawi pinasranten teming negari Mojopahit ingkang kadamel geger dening tiang-tiang lambangan. Duh, sang pukulun. Iya. Titah podo nyuwun dawuh. Supados saged nentemaken negari Mojopahit. Panyuwunmu bakal dipinangani dening para Jawata pancen wis dadi jakaning kodrat mengkono mlekono. Ora ana kang bisa ngalahake lawan Guru Bisma Minakji. Wong kejaba jeneng kita kono kono. Matur nuwun. Nanging ana syarate kono. Lajeng syaratipun menapa sang pukulun? Sawise tandingmu lawan Guru Bisma. Oh, jeneng kita bisa mikut nanging barengi sinendal mayang sok mampu kaya cukup. Sang pukulun sinaosa nyawa kula ingkang dados pangorbanan. Wonten negari Mojopahit saged tentrem. Kula sagay. Perkara kono. Perkara sanggar welang wetan tanpa pun kakang ngersakake. Nyuwun pangapunten saderengipun bilih kula menika ganggu anggenipun panjenengan nembe kemawon nanging Nanging mriki kula ugi kepengin banget mangertosi kados pundi anggen panjenengan mempun semet sampun antuk pun Jawata menapa entuk pamujimu. Nalika pun kakang munggah ing sanggar palanggatan. Nampa dawuh saka ngersaning Jawata pancen tentreming Mojopahit kudu pun kakang pribadi kang jemangkah Milana Raja Senopati. Kandiku merga sliramu garwanipun kakang. Pun kakang nyuwun pamit bakal jemangkah ning medan laga nentremaken negara Mojopahit pingkas sukertaning negara kalebu Minakjingga ing Blambangan. kados panjenengan badhe tingkak pramawon tengahipun Iya, nanging kepiye? saderengipun panjenengan tingkak kepareng kula matur dumateng panjenengan Kena arep matur apa? niki mawon kula tanggung kula nyuwun Mimpi menika lho banjur isining pasumpenan kula kalian panjenengan lan kula kalih kula niki mawon nitih baik nanging boten mangertosi sangat paranipun bilang wonten ombak kang ageng sanget lajeng ombak kala nyemplung baik kula kalian panjenengan lan putra-putra banjur putra kekalih saged dipun slametaken. Panjenengan derek wereng baita kula. kakang Mereka kepareng sampun dinten sapunika panjenengan tundak wonten tengahipun pati. Boten kepengin anggen menapa kang dumadi wonten swara panjenengan. Sedaya putra kekalih panjenengan tasih tahan kula wentah panjenengan dados perkara pasumpenan kuwi kembange wong iku. Yen menungso urip tansah gagas isining pangimpen. Gegayuhan ora bakal kasumbangan. Lan meneh eling sliramu garwane prajurit garwane senopati saka guring negara Mojopahit kang pinerjaya dening Resa Angsang Jita Ratu. Tentreming negara Mojopahit marang pun kakang. Sumpahing prajurit
senadyan kutung kabalangake ajur kasawurake sisa-sisaning nyawa diudhokake kanggo bumi pertiwi ing negara Majapahit. Kanthi pun kakang mbutuhake donga lan pamuji. Muga-muga budal pun kakang tumuju ning medan naga ora nyandung alangan sawise. Rento sampun atur diatur senengan kakang ngaten. Kula namung pamit. Nek panjenengan boten saged bangun. Ugi namung pamuji kula pinambaran. Ya panjenengan wonten tengahipun calakan boten kathok kuyu menapa. Gegayuhanipun kakang kepengin nentremake negara Majapahit kalebu Kadipaten Tuban kanggo putra-putramu ing besok. Kadhe kuwi pun kakang ngersakake timbalana wangsa pati. Ingkang sowan Kanjeng. Sawiji sira kendak percaya kula kanthi kuwi dina iki sira ndak parengake ngadhep ning sanggar Palangketan jalaran ana wigati kang bakal ndak gawake marang jeneng sira Lajeng ngantos Kanjeng Adipati Ranggalawe kersa nimbali dumateng Kang abdi dalem menapa to kula menika gadhahi kaluputan tumrap negari Kadipaten Tuban kabar pisan ora lajeng wigatosipun menapa Kanjeng sadurunge panjenengan paring dawuh sepisan meneh aku kepengin midhangetake sumpah tumrap Kadipaten Tuban duh Kanjeng Adipati punden kula rumaosi gesang wonten ing bumi Tuban mukti wonten ing bumi Tuban sisa-sisa gesang kula badhe kula abdiaken wonten ing bumi Tuban Kanjeng. Bagus yen kaya ngono ora kleru pun kumiji marang jeneng sira manut bangsa pati Dawuh dalem Kanjeng. nek dereng negara Majapahit ora ana loro kang kapuji supaya nentremake negara Majapahit kejaba panjenengan kali aku katuding minangka Raja Senopati. Mula wektu dina iki aku ngersake tok derekke budal ing Madyalaga. Ketemu lan Wuru Bisma ya menak jingga. Merangket Wuru Bisma kasuwanake negara Majapahit. Kanthi kuwi kanggo mayungi laku aku ngersake bedol song-song tunggul Para putenipun ingkang kathah ana apa menapa sampun dipun penggalih kanthi tirtaning kawicaksanan dene ora monggo kula aturi njabel pangandika panjenengan Kanjeng sebab apa sliramu kok matur king kaya ngono persasat wedi nyaket langsung tunggul boten kok ateges abdi dalem menika ajrih menawi to kula menika kang supados bedol kawontenanipun sungsung tunggul naga nanging katuran pirsa Kanjeng nalikane ingkang ngrama dalem tasih sugeng dereng urut kasedan jati menika nate titip weling dumateng kula malah kaporo kasrat wonten ing Dlancang Seta Wida wonten ing Kadipaten Tuban
menawi to ing mangkenipun song-song tunggul naga kabedol saking warangkanipun tertamtu tuban badhe brupa tuban badhe brupa kula duwe nyabaraken menapa dados pangandika panjenengan sobat kowe kena matur ing kaya ngono nanging yen negara Majapahit lakon negara Majapahit butuhake panjenenganku sing supaya magut itu kadang mereka song-song tunggul naga senamengi rakane Ronggolawe bedolen song-song tunggul naga derek aku tumujane pabaratan kula namung prajurit ngestakaken dawuh menapa dados pangandikanipun Sang Sila tindake Sopati boten kuawin bedol kawontenanipun song-song tunggul naga kowe mergo atimu isih mang aku nyuwun antep atimu bedolan song-song tunggul naga sak ora sronto rasane bedolan song-song tunggul naga kanthi legawane ati wis Pak lajeng becak menapa Kanjeng Adipati Ronggolawe tumapak wonten ing medan loka Kanjeng sesuk kakak ngenteni opo saiki buat ngersake tok dereke tumuju oleh medan lumanggaaken ing mangke kula badhe nyerak pun kakang ora butuhake tangismu nanging pun kakang butuhake donga sarta pamujimu ana ing kersaning Jawata pun kakang prajurit ora bakal dilatir tolanting terus tumiba ning Bantala Seta pun kakang nyuwun pamit pun kakang ayo pangapuntenipun inggih kakang kula mangertosi sepinten kogel manah panjenengan ing wedal sak menika katilar dening Sang Senopati Ronggolawe maksud yudha wonten ing Palanggan gatuk nalar kula badhe budidaya jagi kawujenganipun Kanjeng Adipati Ronggolawe mila kanthi menika abdi Wangsapati pamit pecah
sawang Kanjeng Ibu tawang-tawang tangis estunipun wonten kejadian napa Kanjeng? Ibu ra nangis kok nggih. Ibu ki mau lagi wae iki dadi ibu ra nangis. Menapa leres menika lho Ibu? Ampun goro lho Ibu. Panjenengan mesti goro Kanjeng Ibu. Ora ibu ya bakal ngapusi marang wis sak koron. Panjenengan kok nggih. Ibu, Kanjeng Rama wonten pundi Cik Ibu? Menika Kanjeng Rama wonten pundi? Kanjeng Ramamu lagi wae. Naliti sekabeh para prajurit. Anyar. Ibu, menawi ta Rama naliti sekabeh prajurit. Pusaka saksa tunggu-tunggu mboten wonten ing plateng Ibu. Nggih cipta Kanjeng Ibu. Song-song tunggal napa menika mboten wonten. Wonten kedadian napa? Ora ana kedadian apa-apa percaya marang Ibu ya nggih ya. Yen menawi cipta menika song-song tunggal napa Kanjeng Rama wonten ing medan loko. Ora